dulu boleh. Lagu aja. Loh. Pasti semua udah kenal. Siapa sih aku? Niken Silinder. Oh Silinder toh? Baru. Oh iya kek. Niken Salindri. Eh. Oh Niken Silinder. Ya aman ya kini-kini yo. Enggak lah aku jelungup ditampani yo. Iki dadi lho iki model iki. Bisa ngejak omong aku lho iki. Eh Mas, kuwi dadi tenanan apa ora? Ora. Jejal datang aja iki tik nunggu yu ora jejal. Ah. Sama nayu pun mame apa to? Gote. Yo. Mas. Nyuwun lagu apa? Mangkubura. Lagu yo. Mangkurupa. Mangkubura. Mangkubura. Oke. Okay. Joget semua ya. Oke. Oke, oke. Ayo Mas, Mangkubura. Ganti layani. Ikan, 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 ikan,
muni ibu. Aduh. Mas. Salam. Muni lo mas ngene iki mas. Ayo ayo. Ngene iki sing ngisor ki delok sampe mimis entes. Liza, tangga kerumu sama mbak. Liza, betul kok caca itu nih. Iya caca. Bruai, bukan Eno. Mbak Liza, asli dari mana cah? Dari mana cah? Menawa cah? Yate, asli. Asli dari mana? Kanigoro sih mbak. Kanigoro mi lo, biasanya emang nggak terkunci mbak. Pinggir tekan, pinggir tekan. Apa? Enggak, masa biasanya ngopi ini teng pundi ngoten lho. Stasiun. Waduh. Oh, teng Rio nggih, Mon. Nganu malih, joget malih nggih, Mbak. Aduh, sip sing rada hot. Lah iso ya. Caca sale kedek mawi pas Mbak joget, Mbak Lisa joget. Caca barang ki wis pukur-pukur. Caca sing disawang sing renorno. Renorno ae mata keranjang. Aku ngerti sepeke caca ngene iki wis mesti. Pikirannya. Ayo nyanyi ayo. Ada permintaan lagu apa? Oh iya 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 iya. Nada ini sampai lah mas. Kurang mas, kurang sabar. Sampai lah mas. Mas gondrong. Ngomong jalanmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yang kok berjuang sing penting kowe apa? Sing ganti lirik didenda 10 juta. Oh,
Penonton bisa tertib atau tidak? Ayo. Dibuat dari Polsek dilarang membuat keributan. Ini hiburan. Tidak boleh tawuran. Sing tawuran jenenge ndi? So. Ki Blitar lho iki, aja ngisi-ngisini lho. Lanjut, Kak. Jam 12 selesai lho kita. Percuma lho Kingo. Lanjut ya. Ayo mas, ya bu, ayo tangannya di atas semua bola.
aku lagi. Lima. Bangun nanggapot dewe lek pinggir. Oke. Ini request dari